Kowe iki rasa tekan sumur tuwae bendina makler kok. Aja kok tenguk-tenguk. Nabuh kowe makler kok kowe iki. Ha iya. Ha iya. Kowe kok ora seragam ngapa? Kancane nggo beskap kok kowe jaketan. Tok anggap latihan apa iki? Lah ya njuk ngapura ora. Mulane iso diseritekke ora. Aku ki dadi pengarep ki wis empuk lho. Ya wis ora apa-apa, wis kebacut kok. Potong. Ya wis. Ora masalah ora. Nek ora dikeki pengajaran ngono ndak sampe naik dhewe. Ngapa malam Selasa kliwon ngapa? Aku tengah wengi kuwi rak makler. Ngimpi. Aming perkara ngimpi kok tak ngimpi apa? Tak golekke buku 1001 malam. Cahidan ora anggere ngimpi kok mesti gathuke kaya ngono, gathuke kaya ngono. Lah mbok menawa nembus ra ya iso dienggo apa ta, Gang? Kuwi rak darane dewa. Lah iya aku yo ngerti. Lah, bapak terus martek aji. Weling, pameling. Ngrawuhke Bathara Guru teka jeluk. Bapakmu soalé kakangne Bathara Guru. Jare kowe kakangne bapak. Oh. Jare bapak cerita ki kowe karo bapak karo Bathara Guru iki dadan saka nduk. Nduk sing gupak telek. Kulite dadi kowe, teleke dadi mbilung. Hus. Ora ana wong melu-melu kok disenggal-senggal. Ameng guyon kok Pakde. Ora sok sepaneng kok ndak darah tinggi. Oh. Iku saknyatane gonjang seret winangun
ingkang mapan wonten ing padukuhan Jurang Porong. Sinten ingkang kamadani padukuhan Jurang Porong? Menika ta warnane? Punakawan tlatah sabrang. Ingkang asring ngandhiraken sanggaring para nalindra saking tlatah sabrang. Nadyan tilas dewa parandene tumitah wonten ing Madyapada. Ki Lurah Togog, ya Ki Lurah Teja Mantri, ya Sang Jatu Goro, ya Sang Teja Maya. Nadyan Raga Sarwa Kujiwa parandening mangke kasinungan bebeden luhur. Mila tansah sumpemut kelawan para nalindra ingkang patak angkara Budi Candala. Risa juga nedeng lenggah madyaning sak ngajenging Bali Wisma. Dinadhep ingkang rayi nenggih Ki Lurah Sarawita ya Ki Lurah Mbilung. Nalika semanten Ki Lurah Togog iriwasnya lenggah madyaning pendhapi nambi sawanipun ingkang rayi Ki Lurah Mbilung. Parandene dhateng wonten wiyosing pangandika kadhi wonten ingkang gumana musik kapenggalih dening Ki Lurah Catu Goro. Mila sikura mecah swasana Ki Lurah Mbilung Sarawita munjuk atur ngesanipun ingkang raka dadi kumangrujining pangandika ing dening kababaring lisan. Sigra saya lepta sumanding kalilin hujan kang samar pamoring sapa sanyatane lonceng seret pinangun obat manaluri renepta muni minangka pirongan prerasakan sesindenan keplok akhir jalan suwe-suwe menuju krono bangkit ada kang irama sigra saya lepta sumanding long indriya mangu mangunggung
kanduhan remang lerleno tanpa kanen yen tan tuluso Hamangku sang dia utama Nalendra muda wewuse Gak sawetara wektu Kang Togog wis lenggah ning pendopo. Aku weruh saka dalan gedhe terus mampir. Niatku mung kepengin mbok ajak pirembugan. Kaya adat sabene ngrembug gone awake dhewe arep ngenger ratu ngendi terus li arep mangkat yah apa. Lah kok dadi saiki kok malah aku tekan kene kok meneng wae. Nyawang karo tekaku ya nyawang ning kok kaya ora mbagekke kaya ora ngaruhke. Ngopo Kang Togog? Kok aneh? Ora kaya adat sabene. Lung. Aku meneng wae iki ora mikir perkara nggonku arep suwita karo Nalindra ngendi lan nggonku arep nganti karo kowe sowan marang Nalindra ingkang bakal ndak suwitani ora. Lah terus aku kira kaya wong bingung to, Lung. Bingung perkara apa? Kowe ngerti Selasa kliwon kepungkur aku rak nenepi ning sumur tuwa dolomah kae. Areng apa? Golek kelabang apa? Ora perkara ngono, sing jeneng wong Jawa ki rak senengane ya nenepi tenguk-tenguk nggawa kursi. Tekan subuh. Lah kok aku tengah wong iki makler. Kowe iki rasa tekan sumur tuwae bendina makler kok. Aja kok tenguk-tenguk. Nabuh kowe makler kok kowe iki. Ha iya. Ha iya. Kowe kok ora seragam ngapa? Kancane nggo beskap kok kowe jaketan. Tok anggap latihan apa iki? Lah ya njuk ngapura ora. Mulane iso diseritekke ora. Aku ki dadi pengarep ki wis empuk lho. Ya wis ora apa-apa, wis kebacut kok. Potong. Ya wis. Ora masalah ora. Nek ora dikeki pengajaran ngono ndak sampe naik dhewe. Ngapa malam Selasa kliwon ngapa? Aku tengah wengi kuwi rak makler. Ngimpi. Aming perkara ngimpi kok tak. Ngimpi apa? Tak golekke buku 1001 malam. Cahidan ora anggere ngimpi kok mesti gathuke kaya ngono, gathuke kaya ngono. Lah mbok menawa nembus ra ya iso dienggo apa ta Kang? Ngimpi. Impenku kuwi nek tak itung klebu puspa tajem utawa kadara dasih. Terus aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Ora kanthi kanyono-nyono kok nggone adhiku Semar ya si Ismaya monggo ora udan ora ana mendung dumadakan kena banjir gedhe. Banjir gedhe? Iya. Banjir gedhe nganti
Tak sawang adiku Semar, ponakku Gareng Petruk iki padha kendhang kapracondhang kuntal kegawa banyu. Ning ming siji sing ora kena banjir kok malah Bagong. Karang kae cah aneh e. Mbok menawa Bagong wis enda wis ngerti karo swasana terus mlayu. Ora, Bagong ki ya kena banyu. Ning kok kaya ora kuntal, kaya malah sajake mesam-mesem. Ha terus Bagong ki tak bengoki, Gong. Bapakmu le, kakangmu le ning ora krungu. Ngono, bareng tak genahke, Gong, bapakmu karo kakangmu keli kena banyu, nangis ning pepangkonku. Gregah. Aku tangi saka lemak ler mau. Janjane ya ora tak pikir lho, ning kok pendak-pendak ora tak pikir iki malah cetha ning paningalku, ning pikiranku tansah ganggu. Monggo ujaring wong tuwa padha ngendikake nek ngimpi banjir kuwi firasate ala. Lah iki kok aku biasane ora tau gagas karo adhiku wis moyo kok iki malah atiku kaya keronta-ronta ya lho. terlalu iki. Terlalu piye? Mbah ya wis rasa digagas, wong iki jeneng impen iki kabeh menungsa turu ki nandang impen. Ning ra impen kira ana petungane. Petungane sing do percaya ya percaya, nek ora ya ora ana apa-apa. Wis to, ilangno saka atimu, impen kuwi mung kembange wong turu. Adimu Semar karo ponakan-ponakanmu ora ngapa-ngapa. Ngono ki wis penak. Ha kowe tok petung-petung manut etungane wong tuwa. Nek ngimpi banjir ki bakale ana malapetaka. Lah ya wis, pikiranmu dadi goreh, pikiranmu dadi rongeh. Kowe ora tentrem, kowe ora iso manteng pangestimu merga dibebeda karo impen mau. Ning ketoke kok kaya atiku kaya ora penak lho. Ha pindah. Pindah piye? Tegese atine dipindah. Rasa digawe angel. Iya. Tratapan. Kok kaya lagu. Lagu apa? Oke. Tratapan, Dik. Atiku tratapan lho kan. Ora, wis ora ana saiki lagu kuwi wis ora ana. Rasaku kaya ninggal jejabang nang tepining Balumbang, deg-degan ora karo-karuan. Eneng apa ya, Lung? Wis ta, rasa ngeyel. Nganggere kowe engko terus-terusan tok pikir malah ora rampung-rampung perkarane. Rasa digagas. Pokoke tenang pikire. Yo gek golek Raja Sabrang disuwitani terus awak dhewe entuk bayar terus mangane ora keteteran kaya ngene iki gak rasa mikir impen. Nek kowe mikir impen malah mengko saya nggrus awakmu saya kuru. Mongko kowe nek awake kuru ki terus apa wangun ana wong kok cangkem tok. Cangkem dungkulmu mlocot. Aku ndelonjor semono dawane kuwi. Apa ora gila wong do karo kowe. Rasa dipikir. Assalamualaikum. Sapa, Gok? Mbuh. Kok le dodok seru banget. Tangane sajake ampun. Nek ramah nganggo watu. Wah. Watame. Togok. Togok. Wah. Wow. Sama nang jero ora, wa? Kok kaya suarane Bagong ya, Lung. Dipethuk kono. Wah, ponakku tekan kene iku gak impene eneng apa-apane ya, Lung. Ae surasan dadak werna-werna. Tan samar pamoring sukma sinokma ya winayu wingasepi. Pambukaning warana tarlen saking liep layaping ngaluyuk. Wah, sik lagi tak buka. Weh, boyo cengelmu kuwi. Watogok. Ah sing metu cangkeme sik. Nak kira nek ngingu boyo. Ngopo? Ana wigati wae. Ya tengok jero kono. Heeh, wah, Watogok sehat. Ya pangestumu le.
Togok yen malegak legok trembilung kang sabok bandil ong trembilung kang sara wito Bektiku ya, Pak. Yo tak tampa. Wah, klebon copet iki. Ade mbilung, Bagong. Kok boroke ra mari-mari? Ya ditambani ra iso kok ya Le, ya wis semen karang ya wis tuwa. Gerak Bagong to. Heeh. Anakmu padha karo anakmu wong aku anake Semar. Lah iya. Heeh. Ngopo e, Gong? Asowan Watagok. Wigatine utang sing wingi rung disaur kok saiki wis utang meneh. Weh, aku duwe utang kok. Duwe no. Walah, santai wae wo. Aku sing ngutang wis santai kok kowe sing tak utangi kesusu-susu. Lho, jenenge kuwale jeneng wong utang ya kesusu-susu kok ya. Nang apa? Lho, sing ana ngapa ya aku? Oh iya, Ding. Ya sari Watagok. Eneng apa iki? Gong. Sepisan ngaturake sembah bektiku katur si Watagok. Ya tak tampa. Wong tuaku. Heeh. Kaping dwi. Waduh. Dwi apa? Loro goblok. Wo. Urung-urung wis goblok-gobloke wong tuwa. Kaping loro ki sowanku mrene kwa aku arep matur karo Watagok. Watagok kok ora layat. Lho. Ana apa e, Gong? Omonganmu kok ndrawasi? Ora krungu iya, Gok. Adimu mati. Adikku sapa? Semar. Gong ora aneh-aneh lho. Le mati apa? Mau lagi ntis. Kowe krungu kabar lho? Ah wis disareke urung. Ora tak gone ngomong langsung tak glundhunge nang jugangan. Wis gandadarku kan wong layat aku males. Ora jane kuwi nek omong aja sembrono, sing tenanan. Wah, kurang-kurang bejane bapak ya adimu lanang dina iki sirna marga mlayu wae. Layu. Mlayu. Ora mung bapak ning klebu anakmu Gareng wae. Lho, Gareng ya iya. Petro ya iya. Padha lara apa? Ora. Kekurangan pangan, nek kurang pangan mbok njaluk makne gedhe tak kirimi. Ora. Ya arep piye-piye kae isih wis do di sawah. Oh ya syukur. Ning tak matur ya wae. Bapak saiki ora nang omah. Lah nendi? Munggah nang kayangan. Lho, kayangan ngendi? Surabaya. Surabaya. Kuwi lho sing ngene Bathara Guru kuwi lho adimu. Suralaya to. Heeh. Lah mergane Critane ngene wae. Aku ora arep bangun desa. heeh. Hah. Aku ki entuk sasmita iso rancak leku bangun desa nek apa kuwi jenenge dusun kuwi ditumbali. Tumbali apa? Pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Kuwi rak daharane dewa. Lah iya aku ya ngerti. Lah, bapak terus matek aji weling. Pameling ngrawuhke Bathara Guru. Bathara Guru teka jeluk. Bapakmu soalé kakangne Bathara Guru. Jare kowe kakangne bapak. Oh. Jare bapak crita ki kowe karo bapak karo Bathara Guru iki dadan sekondhok. Ndok sing gupak telek. Kulite dadi kowe, teleke dadi mbilung. Hus. Ora ana wong melu-melu kok disenggal-senggal. Ameng guyon kok Pakde. Ora sok sepaneng kok ndak darah tinggi. Nah terus Bathara Guru teka. Aku matur apa anane? Pukulun, kula badhe bangun desa. Ning syaratnya kudu wonten pelemper tangga jiwa, jambu dipa nirmala. Bathara Guru malah ngendika ngene iki. Ulun gelem, Bagong. Kita nyuwun pelemper tangga jiwa marang ulun. Sebab
Pelember tangga jiwa kuwi daraning para dewa. Uga sinebut jambu dipunimul kuwi ya daraning para dewa. Yen kita nyuwun marang ulun lan kita kuwi dadi siji. Iki ra tekan nggone Gok wis. Dong ora kowe. Ya terus. Ning Kakang Semar kudu nyembah karo ulun, kudu basa karo ulun. Merga ulun dadi dewaning para dewa ki sing ora gelem nyembah, ora gelem basa karo ulun ki mung Kakang Semar, ya Kakang Ismanta. Ismaya. Aku rak lara ati wae. Mergane bapakku derajate didak-idak. Ora trima. Cara guru tak tantang. Wah, kewanen kowe. Ning nyatane ya wedi aku. Cara guru metu njaba. Aku metu jero. Wah iya. Cara guru metu njaba nglumpukke para wadyabala pirang-pirang taosak asik. Kok iso menang karo dewa? Bapak wis paring dawuh nek ngantem dewa dodo medun karo nyembase. Dewa sembahi apa antemi modar. Kocar kacir. Nah terus Bathara Guru maju nggawa pusaka jenenge sapa? Si Cis Trisula. Bapak terus nang ngarepe Bathara Guru nek Bagong arep tok pateni aja. Bagong lagi arep bangun desa. Monggo ndak Bagong disalahke masyarakat. Aku wae gawanan ning Kayangan. Gareng ya ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning Kayangan. Petra ya ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning Kayangan. Wah. Iki mesti bapak karo Gareng karo Petra dipateni karo Bathara Guru. Lah terus kowe mrene ngopo? Aku njaluk Siwa Togok ngamuk ning Kayangan. Yo ayo. Kusik to. Kuwi rak perkarane bapakmu karo Manikmaya to. Apa Togok ra Tejamaya to? Ora tunggal sak endhog to. Saiki aku tak takon, nek Ismaya dipateni Manikmaya kowe ikhlas ora? Lah aku akon kepiye? Aku ora ngerti perkarane kok. Kok tak jebloke wetengmu lho, Pak. Gelem munggah ora? Aku kira ngerti perkarane. Ki omah tak osase lho iki. Cangkemmu tak ambake lho. Gak turutan agak bangane geger. Mungsuh wong rada koclok ki nek ora tak turuti ngrekoso kowe. Piye? Ngene ya, Gong. Aku ora melu-melu ning nek aku bantu kowe tak bantu. Aku iki jenenge angel. Ora melu-melu kok arep bantu arep dibantu. Kowe munggah ning Kayangan ijen. Ngamuk nang kono. Ngamuk? Nek aku mati? Ora. Kowe tak kandhani kowe iki saka sapa? Kowe anake Semar apa Udu? Anake Semar, dudu. Wah. Waduh. Tiwas tak ajeni. Udu kowe iki ora anake Semar. Mula kowe iki janjane anake Semar sing tuwa dhewe. Mergo Semar biyen medhu ning jagat ora duwe kanca, bali munggah ning Kayangan njaluk kanca. Terus dening Sang Rama Kanjeng Sang Hyang Bathara Tunggal, ayang-ayangane Semar disebda dadi wong terus dijenengke Bagong. Mula sadurunge Semar ketemu karo Gareng karo ketemu Petruk kuwi kowe wis dhisik wis ngetutke Semar. Wah, ngono ta. Keplaki Gareng iki. Apa-apa kok arep duduk anarkis wae to kowe. Terus aku kan piye? Kowe munggah ning Kayangan mergo wong kowe kuwi ya kena lara luputing pati, kowe ora iso mati. Heeh ya. Kowe munggah ning Kayangan ning ora wujud kaya ngono. Wujud apa? Wujud satriya sing wangun. Kowe nek tak dandani satriya pilih dadi sapa? Werkudara. Wah ya ora ana. Werkudara kok cendhek kaya ngono. Togok, cuwil cangkemmu. Wong urung dadi kok wis apa-apa dicuwili. Ah ya. Engko nek wis dadi wae. Aja Werkudara ora wangun. Sapa? Anu ae, Gak. Aku pengen anu to. Wah, dadi Janaka. Janaka piye? Ndara Janaka bagus banget. Sadurunge ning Kayangan arep mubeng-beng golek temon. Oh, cah edan ora. Wong wedok kedhepi katut. Wah, gleleng kok. Terus tak nek Tirta Pawitra maning suci. Ora ngerti Tirta Pawitra. Ayo Gak,
Isa ya, Gak? Iso wae. Ning kok ketara wong suaramu kasar. Ora masalah. Sing penting bagus. Sana, iso. Jomplangke kursimu kowe. Ya. Wis gak diwalik, Gak. Aku malah tratapan. Wis tak walik Ndara Raden Janaka ya. Terus kowe munggah kayangan. Oke, siap. Bapakmu, kakangmu, adikmu dislametke. Oke, ora masalah. Waton dadi Janaka lho. Sadurunge ning kayangan ning Karang Kawidodaren. Oh, ngapeli Dewi Supraba. Wah, jan kowe iki kok ancasmu rencanamu arep nyelametke bapakne rung kelakon wis mrono-mrono. Wis gak diwalik kok. Ngampet ambegan. Hah? Ngampet ambegan. Sorry ya, Gak. Wis bacut metu kok sorry. Edian. Panganane buatang apa ya? Ambune kok kaya ngene. Hei, guys. Wis tak suwunke ngersane Gusti muga-muga kelakon ya, Kang. Muga-muga nek wis kelakon mengko ndang-munggane kayangan bapakmu slametno. Nek dadi bagus ora gleleng. Nek gleleng aku wegah tak copot le dadi Janaka. Wis tot. Sak jeblok wetenge, Gok. Wak gogohi cangkem. Ya wis. Patang cangkem kok patang dim. Patang dim dengkulmu mlocot kuwi. Wis gak wis? Ya wis tak dongake muga-muga kelakon penjangkamu. Wah, gleleng tenan. Wis kok. Wis. Aku nggawe kaca pengilan. Duwe nang jero kono. Cedhak meja makan. Wis. Janaka kok biasaan. Tegek. Wonten dawuh Raden Janaka. Sing mburi kuwi sapa? Niki Bilung. Manten dawuh Raden. Wong kok kaya pentolan korek. Kudu sabar, nek ora sabar ming keloro-loro. Wis nek carane ngono kuwi kowe munggah ning kayangan ora ana wong elek-elek, ora ana wong dewa sing elekake mergo Janaka kuwi mlebu metu ning kayangan. Iya tegek. Mbok wae dhisik wong aku ngerti kowe nek kowe iki Bagong kok togak-togok. Men persis e, Gok. Gok meneh. Men persis e, wo. Wis kono menyango. Tegek. Wonten dawuh. Aku tak munggah ning kayewangan ya tegek. Engko tak mampir Indomaret. Janaka kok cenanangan tekan Indomaret ngopo? Tuku tisu basah. Ndak ora ono sing dinggo lep. Tinggal lunga aja Gok jeli aku wis. Wong kok marahi mangkel. Bilung aja kaya ngono. Iwang bikulun jagat giri pratingkah, iwang bikulun naradu. Kula ingkang wayah pun jangan nongko ingkang. Janaka jangan nongko. Kae sambel nak wae lho, Bro. Sumpah mikir panganan ki to. Jangan nongko kae sambel kowe nganggo kerupuk. Wah, brutu lah kowe. Wah. Jas. Kowe duwe ra, Gok? Ora. Ora ngapusi lah karo madang sik. Janaka kok madang. Janaka ki poso. Iya tegi.
Wis gek mangkat. Iwang Bikulun Narada. Iwang Bikulun Bathara Guru kok Narada terus aku kenali apik ming karo Narada. Iwang Bikulun Kanika putra Iwang Bikulun Bathara Guru Iwang Bikulun Bathara Brahmaya Madipati penyarian. Gak? Penyariane Pak Cari. Wudu. Dewa penyarian kok Pak Cari. Kula ingkang sowan Bikulan. Edan. Janaka apa? Tandhe ketak ketun tandang, ketak tulun tandhe, tuntak tunung jelang, undang lang tandhe nang tulung jelang, tandhe nang tuntak tandhe, tulung tak kuntak, tulung tak tandhe. Lali aku Janaka
dalu ras apyara sorot lintang kanggo madhap tete sonya matya rati lumrang kandaning pos beta karenggan putyan ira lir swaraning matu blonda manung